Apa jane? Bengok-bengok. Nang apa? Ya, beh wong wis balik, Hir. Tambah suwemek saiki dagang pecel saiki. Ampun. Tenan, aku wingi niliki bar kok kono kuwi. Iya, tenan. Tambah suwemek. Wih, tenan pura kuwi. Kowe arek ngapusi. Kowe kan biasane ngapusi. Hah. Ya iya. Iki apa mau bojoku ora omah. Wih, deloken. Bojoku. Ya wis, tak ganti baju dhisik. Ya wis endang, aku selak ketinggalan. Rame ngono. Iya, bah, dagang pecel saiki. Wis wae mau ngomong. Ngomong kayak ngene Pak Lurah apa nang ndi. Iya, ndang. Ganti baju kono. Tak tunggu. Hmm, ajak nang ndi biar pan? Bojomu ajak nang ndi? Diamput, mau ketok yo ora eneng, mara-mara muncul. Wong ngendi jan iki mau muncul iki? Wong kok kaya demit. Hilang muncul. Bah, ngene iki gagal aku dadian. Ngene iki kudu tak lawan. Minggat nang ndi kemu? Tibakno kalah karo bojo. Diajakno besi, jerigen tugel tol. Alah, oh iya. Lah iya. Anggite ki aku wedi karo dhek. Wis ngono tak paranane. Tenono kowe. Deloken tak paranane. Apa? Ki, wani. Terus nih. Alah, het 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 het.